Harya Sengkuni utawi Sang Patih Dek Juni. Aja sing Dek Juni iki mung Durna wae. Nek seliramu ki Sang Patih Harya Sengkuni. Dek Juni ki tak kula liyane aja ngundang Dek Juni. Tak tampa yungkir pangestu kuwe tampanan nggih kula tampi Sang Mahapatih Harya Sengkuni. Nah, ra ngono. Monggo bapa ingkang dipun purba kula kepengin ningali dhateng tridharipun Sang Prabu Sangkalawa. Wonten menapa bapa tebih kula dipun awe sampunipun saged kula dipun raketaken. Anggen kula saking negari Ngawang-Ngawang Tejo kula kepengin gayuh ilmu kasampurnan. Pitumbasanipun menapa kula namung nderek waton ampun ngantos kersake kumambanging watu item kang sarta kumulming prau gabus. Kene ya, iki ana bebono lho ya, ana bebono. Bapanipun menapa? Lakone menjangka saranane pangorbanan Jen Basuki mawa beya. Imen sliramu ki mengko tak paringi wejangan ilmu kasampurnan ana syarat sarana. Sing kudu dilakoni jalaran ngelmu kelakone kanthi laku. Lampah menapa Bapak? Sliramu tak dadekno Siropati. Mrasta para Pandhawa matinipun Tadewa Werkudara Janaka lan kula Dewa dadi keliling tumraping Prabu Duryudana. Sasampunipun kula saged merjaya Prabu Puntadewa. Raden Werkudara Janaka lan Sadra Kembar kula Dewa. Esuk sore pamit jangilmu kasampurnan. Benjang menapa dipun paringaken kula bidhal. Cala tintang sambung ngobor budhal dina iki. Yen ngaten Bapak saged ring kinantenan selak kirang prayogi kula nyuwun pamit. Bakal pasilan. Monggo Prabu kula nyuwun pamit Bapak Prabu. Sira sing ati-ati karo Paman Suli pamit sing ati-ati yo. Mriksa piyambak ya. Bidhalipun Prabu Sangkalawa cetha badhe merjaya para Pandhawa. Ya ngaten Bapak, yarepandhang sing manah kula. Enggal kula dipun jamange ampun ngantos ujiwari. Inggih, Bapak kula nyuwun pamit mandhal wasilah. Menapa ingkang paman dipun paringaken ngandhiraken dhateng tindhaipun Kakang Mrembantu nggih paman. Monggo tentreming manah kula sarta tumising para pendhapa pasrahaken paman Arya dak mulo Mrembantu inggih kula nyuwun pamit sarta marpa sedaya bocah. Kemarin kula nyuwun pamit mandhal wasilah nggih. Kawistara ngangkrang swarane gong semung kang satir. Kanthi srana kuwi cetha yen iku minangka praton bingsun kondur Angledaton.
Srareja sang Sri Maranataka dereken atur. Pinarebut bedaya Srimpi tan keparang winarap wonten sing kanthi minggah sang Hyang Pamujan. Momento mring sinagraning jauta kang rinaku apa baya pinantiring wujud. Dan samurdaning gajah sinandhap punang sira kinobong kumendhing sing rupa sang nata papan madining. Ratan Kinocap nggih putri Pagaran Jawi. Narendra sing negari ngawang-awang teja kaya mlewis napa ing rawan candrane. Mapan sagunging aloka Boksara tambur seroling menyang dendaloda Gendera miwang kondo mawarna-warna Jaladhyana Sri Kawuryan wonten paring pangandika pareng nimbali ngabdi kula pun toga. Iya. Sarawita. Ngabdi kula pun Sarawita katimbalan Gusti. Lan Yayi Pati. Sangkarawati. Kula pareng nimbali ngenrai kula pun Sangkarawati. Bagus. Kanthi nono gaman landhep kabeh prajurit keranjang pada balung bokor wadah gede gaman sembrian
Oke, tak kenal orang perang tak. Yang di dalamnya orang. Buyung mesti. Dari kata kor. Apa? Harap peluru mengerti. Bapak punten Gusti. Niki enten proyek peperangan nang pundi niki. Sob. Aku supaya jumo-jumo ana negara Ngamarta, Gop. Mateni Prabu Puntadewa, Werkudara, Janaka, Nakula Sedewa. Yen pancen bisa mateni Pandhawa 5, aku bakal diwejang ilmu kasampuran dari Bapa Penembang Gurna. Sarate mateni Pandhawa. Mateni Pandhawa kok kira-kira bisa ora, Kok? Bisa ketemu Pandhawa wis padha disuntik bius. Orang ngerti kabar ini dia orang tahu bukan nang media sosial. Orang tahu dalam TikTok nih guna. Orang tahu dalam surat kabar. Apa Gop? Pandhawa kok dirasani all of you. Jenengan ngerti Puntadewa? Puntadewa ki ratu Ngamarta. Ndang ndi? Nika wonge kelelor-kelelor ning ngerjengkel belum dadi buta gede banget. Puntadewa kok? Daping kali Raden Werkudara piyayine ageng inggil tur kagungan kukupan sanaka landhepe pitung penyukur. Gandane maning jan gede banget. Gandane Raden Werkudara niku umpame digelindingaken jenengan pendek gepeng temenan. Jare Janaka delemah-delemeh kok larene ta delemah-delemeh paribasan kita kapuk ora gepeng ning Janaka anggere nyekel panah olololo. Painah kok Panah painah. Jemparing, kaya piring. jemparing piring. Jemparing. Iki be muncul-muncul. Menjelai pun jero mesti bermontengnya saja pada angel bulan. Iya kok lone sulit ya aman wingel deket pangan derek lan Kembar Nakula Sedewa ala nika pokoke Pandhawa niku angel dipateni panjenengan ngelurung negara Ngamarta niku nun sewu kula mboten medeni-medeni paribasan ana tetembungan timun mung suduren. Dadi murid sejatine Pendhita Drona tulung aja ngugoni siji cangkeme wong kiye. Loro wong kiye iki pengaruh elek ngendondoni wong mlaku. Oh, alah. Lah Pandhawa jare sekti bapak. Sakti omongnya siapa? Sakti aja kan gonan nampes. Pinteran gonan limpi lalio wagingsir gilir gumanti nyakra manggilingan. Burung sakit sakti ana pengapesane. Ayo makan. Yang kami dadi murid sejatine Pendhita Drona. Ayo. Pandhawa patene ayo. Cek. Gaman cek. Lipir cek. Ayo, sing lembut pada cek. Nah. Aja nganti ugone omongane toko. Bidal, bidal. Drona garis tampil liane digugu bae ora. Ora kula mbene Drona ndi iki kok digugu ya toh. Dulu kemanisannya apa Drona ya? Apa ali-ali ini gede apa ya toh? Apakah ali-ali sing tau ngoroki bibit? Orang ngerti lah. Sing kena rikake kalah pamor karo Drona. Tonggo ki mung ponokawan Drona tuh maha guru besar. Mulane Pendhita Drona omongane digugu.
Ya kadang-kadang yang niate amar ma'ruf nahi mungkar, nidokna tumindak sing apik, nyegah tumindak angkara murka. Ini mau kena toko kalah pamor karo drona, omongan ini kamu bener atau tetap orang dihukum. Sing dihukum ya drona, soalnya mereka penampilannya orang meyakinkan sih. Jadi aslinya mau ngomong ke sisinya penampilannya barang. Perform ngerti perform. Belum pulau. Mereka ke urung mangsane bikin apa itu? Mereka ke bikin job di mana? Penting lancar, murah larang dilakoni, hitung cukup yang Amerika. Aja bikin perform. Apa yang gara-gara gue tolong, udah ngomongannya ya padha. Sing ya niate apik, mesti aja kecemplung jurang yang kacintrakan. Ini mau kena kalah pamor, mau drona. Mau drona ki anggere ngomongi wong telaten banget. Esuk sore ngendong. Sesuk sing di rumah ya dulu. Ngendongin terus ya ribut. Ya anggere Rika kepengen gue tiru drona, sering ngendong oleh Kristina dari mana pendekatan hati ya. Seorang-orangnya anak pendekatan nanti umpamanya Rika orang diparing apa-apa Agustina ya. Seorang-orangnya omong-omongannya di buku kayak gitu. Pendekatannya pada baik. Mau kepengen dekar ini kayak ngedengin bocah itu. Pemberi bebek ngedengin sawedon. Gue sih ngerti nyawan orang ngerti kan. Iya yang ngedengin bocah itu. Mau wedon kan ngedengin biasanya melayu. Makanannya sih. Anu itu ketok pen diburu. Cara ayam mereka tenang di tetenya gitu. Apa iya lo? Iya kan butuh pembuktian. Jadi togok gue anu temenan apa ora? Kadang-kadang ya karena butuh pembuktian dia apa ora. Ini orang-orang mereka terus kayak gitu. Ayam apa? Yang maksudnya ngelmu ini nganggo ngelmu pitik. Jadi wong ngangger kocok apa-apa ki coba dimandatkan. Bila perlu kanggo jujurnya. Baru kamu di mana? Oh ya, nanti saya jemput di Gandean Sumpil ya. Oh gue. Nanti saya ajak pasar dulu. Apa mau beli brambang? Apa beli lombok? Apa beli apa? Nanti saya yang gratis. Susinya kalau jenjoran dulu. Apa ya? Enggak gue toh. Karena saya kepengen kayak gue. Ini kan kepengen ada karo ratu pada pengen ada karo sinden banget tuh. Kayak gue. Asal sering ngawe ya gue dicelik. Orang kata, aduh senyumannya manis Oh gue. Asal mereka stick. Oh tadi ada karo ratu ki kaya ngedek di sinden. Ya, mesuk dolanane. Nyontok merenges sering ngarepe Gustine. Ayo, kuwi pendekatan dhisik. Iya. Sang kaya gue. Gawa ora. Ora perlu gawe apa-apa sih kayak gue telaten. Ya wis. Yo, nyontok manut kowe tak. Nyong ora gelem ngurusi drona iki bodoh kowe nak. Nyong ora gelem ngomong drona ora gelem dari drona bukti nyong pengen tiru. Yo, dia tampak omonganku ya tak.
kong aku rukongso tata kaya botol-botol para pancreteng turangga westi ora gadhahi inggalan tojo lalayo sepi ana satru gagak pengawak sisik sapa ing madaning marga catur dendho marga dalan catur papat dendho pambegalan toto ngendi kamu sapa praja kamu babu arep apa adoh sangka ing praja ngawang-awang tenjo balaning Prabu Sangkalawa Sanggarawati aran Sanggarawati yo bali pitakon sapa Sadra Sumur Jalatundha Raden Antareja saka Sumur Jalatundha Raden Antareja Naga Bagendha arep apa jelalatan netramu kaya durat konangan mundi keparengi Gustiku supaya merjaya Pandhawa 5 kanggo syarat-sarana murid diwejang ngilmu dening Bapa Brahmandurna wong apik awur-awur Pandhawa kae pepundhen sapa sing bakal gawe rusak katentreman iki malah kaya manten kaya janget bagus rawe tak ratas malang putung lan minggat tebak dadam mutak getih dening aku Bandro
Pusaka pamah